Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Denny Ismailis. Halo guys, kali ini di pagi hari ini Mbak Isma masak gewek bakwan. Gewek bakwan guys. Oh. Cuman HP-nya mulai dengar-dengar di Ferry, jadi kayak bisa ngitengno pas kayak bumbunya ini yaitu enak cambah wortel terus apa kol kita buat bakwan terus apa nyambel guys kelompok e nyambel iwak konggone Mbak Deni oleh-oleh dari Surabaya panggang asap ya guys. Apa tak sambel goreng bakwan apa sing goreng hello. Ah cilik goreng bakwan ana kena longong. Ah gudeg lho. Ne. Man. Kowe tak masak dhek. Yo. Sayuran 1000 ya sama ini kayak guys seperti bakwan. Tahap ketiga guys. Guys, nanti mau digoreng panggang satu waing kok dipenyet. Kayak wani. Ada sedikit guys. Thank you.
deh. Itu keres sih. Tuh. Tombok. Iki wis dikei gula, terasi, terus micin. Talek dulu. Cak lembut nasi ya guys, ini wis lembut, kita taruh tanggang, kita penyet. Kae lho, klucik ning kene. Loh, iki mang dijajal sak mangkok. Mau sarapan bar masak kita review. Tak mek anu sik. Sambele rawoe muluk guys. Kita lanjut sarapan bersama DP thumbnail. Sambel panggang, sambel iwak sangit, iwak apa jenenge? Sangit. Disunduki konggone Mbak Pipit pemesah di Mas Wawan sini Surabaya. Sik tak dulang. Tangan kotor duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana Marusya tanawa kina aja penamin. Jadi ini takon banyu gak banyu? Banyu, pedesan. Bismillah. Jadi gak kelan pemirsa, cuma mau nyambel karo goreng bakwan. Bismillahirrahmanirrahim.
Enak ya. Di sini. Aku tak banyak. Enak ini. Bang ya. Ambilnya ya. Den. Ya juga orang. Wes kita, lu kenapa penyedik mang apa? Lanjut nutup nongan pemirsa. Sarapan untuk no konten ya. Kompornya. Wes pemirsa, ki sampai mboh neh tanduk neh saking enake. Dik peri seneng sambele kok gak pedesen. Pedes tapi enak, tapi yo aja kakek ki usume wong sakit pemirsa. Padha lara weteng. Wes dik. Lah kuwi iwake tok, untunge iwake ki mau gak pateko kena sambel. Jadi jipuk iwak etok, jadi dik Ferry lho, iwak etok kene lho, kayak kene tak sebelum ambil sekep nasi. Oh alah, kok ngantek hidupin kok nek peren, kue juk sik tanganem juk sik demek anu nek peren, kok tak dulang gak kanti segone yo cek panas masak iwak, walah ini ki enak epol pemirsa. Dipenyet jane nganggone kemangi, jane kemangi ya gasak ae. Sementing di sambel enek segone anget-anget winak pisan. Ijo kok kesuwen, Per? Ijo apa kecek? Ijo kok suwene mbok? Ini tu yo cek panas, diler, dek mau sengler lagi. Tak boleh ngono. Haru. Alhamdulillah. Nek banyu nih. Nek banyu nih. Kene sambele kok lho, kene sambele. Wis. Tak balekno. Entek. Dik peri wis pemesawar. Ngono njaluk mbuh nek. Wis ngono Mbak Isma tak alon-alon. Cek panas ya pemesa. Tak tutup ae kontene soalnya durasinya panjang. Pemirsa. Ayo sarapan. Pemirsa sarapan bi apa mang? Sarapan ambil tolong. Nah. Lu apa yang tanya? Enggak. Pintar cekongan. Nyalak kalang lo. Mana ya? Bentarnya tak tutup. Nenek kelirak-kelirunya Mbak Isma
Bispro sing akeh ya pemirsa, terima kasih sing wis like, comment and subscribe. Terus selalu nyupport Mbak Jenny, Mbak Isma, selalu menonton konten kami, matur nuwun. Terima kasih banyak pokok man. Pemirsa Sony Mbak Isma iki mok ndongakno pemirsa kabeh sing wis selalu setia menonton konten kami. Mudah-mudahan selalu diberi kesehatan, panjang umur, seger waras, rezekine lancar, oleh nyambut gawe yo lancar ya pemirsa. Wis ngono Mbak Isma pamit dhisik. Becik ketitik Allah ketara dadi wong apik sesampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suapan terakhir untuk kalian. Mantap.